Jumeneng. Iya, Jumeneng. Jumeneng ya. Mbak Umi di Spoti. Oh, no, selindur song Pak Bib. Ning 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 nong nong nong. Kinutang kutang tansah bisa abdi. Aku merasa dan terbahayomi. Bojoku. Tata susila dadi tambah tulanan. Iku serangan kudu dadi saran. Uriku namanya Selamat malam Do Umi. Selamat malam Mbak Limbo. Nggih. Suwera ketemu ya. Kok Mbak Limbo nggih Pak De. Oh, nggih nggih. Nggih. kok Pak. Ya pancen bapak iki wis tuwa. Bapak Gede. Nggih. Nggih. Ngene. Sowan wonten dalipun Bapak Suparwito. Nggih, Pak. Menika panjenenganipun kagungan kersa mantu. Nggih, Pak. Ya. Mbak Sevilla karo Mas Rizky dadi manten. Nggih, Pak. Waduh, saiki saja yuk manutan nggih, Pak. Ya aja munggah nggih. Mendoakan apa kepada temanten? Oh, Berdua. mendoakan Iya. kepada temanten berdua. Walaupun kamu Tapi, belum jadi manten gak lah apa-apa. nggih, kula dereng nate dados manten. Nggih. Napa pareng to, Pak? Boleh, boleh. Mboten dosa, Pak. Mboten. Oh, mboten. Nun sewu Nduk Afifah kelahiran tahun pinten Nduk Umi? Tahun 2004. 2004 Jabang bayi. Nggih. Kuwi walah lah wis. 2004 wis bayi cenger lahir. Nggih, Pak. Oh, nggih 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 nggih. Iya, Berarti sih. sekarang umur piro? Dua. Dua likur. 20 22 iki basa Rolikur, Mbak. Rolikur. Oh iya, Nggih. rong puluh likur. Rolikur, Mbak. Iya. Kalau dalam bahasa Jawa itu rolikur. Ngoten. Rolikur apa rikur? Rolikur. Rolikur. Rolikur napa rolikur, Mbak? Rolikur. Ya, besok enggak apa-apa masih jauh. Aku wis 33 likur. Loh, kok Piye tau 33 likur. 33 likur, Mbak? Lah ya toh. Kan kamu udah dua-dua kan udah pakai likur. Ya. Berarti kan patang likur, 5 likur, Rem. Nggih, 6 mboten likur, ngoten. 7 likur. Duh. Bukan. 25 tuh udah lawe. 25 tuh udah lawe. Berarti aku Berarti- 33 lawe. Iya, Alah, betul. Telu Karo lawe. Eli saya marake mumet ning sirah. Nggih. Doakan kepada pengantin Mbak Umi. Nggih, mugi-mugi kagem temanten kekalih, mugi-mugi pinaringan wahyu jodoh. Amin. Bahagia selalu, ayem tentrem, ojo padu nggih, Mbak. Mas, Saya tak protes. pripun? Gak mungkin dalam rumah tangga kuwi ra ono padu. Ojone berumah tangga, wong lagi pacaran wis do Pasti padu. Ra mungkin ra Oh, padu. iya. Nek ora padu perlu dipertanyakan. Oh ngono ya. Berarti Oh, komunikasi tidak baik. Tidak baik. Kuwi Oh, jenenge silent treatment. berarti nek wis menikah kudu padu. Itu Ya ora bagian kudu dari ki ra padu. ngono. Padu ki bumbu. Ah. Bumbune wong omah-omah ben sedep. Ngoten. Ah. Ben saya romantis ngono to, Mbak. Nah, itu Oh. mengklarifikasi jenenge genahke bentuk perhatian yo padu kuwi. Oh, gitu. Nek padu terus ya ora Yo apik. rape. Nggih. Iki Betul, lho, Mak. manuto karo Mbak Elisa sing wis pengalaman padu. Pengalaman padu 11 tahun nggih, Mbak. Ora sih, aku ki 11 tahun padune paling 2 tahun bisa. Iya, nggih nggih. Mbak Umi, sakmenika lenggah wonten pundi Mbak Umi? Dalemipun? Wonten Solo, Pak. Wah, sampun pindah Solo mboten teng Ponorogo mleh. Mboten. Solonipun pundi? Kentingan. Oh, Kentingan. Nggih. Kentingan.
Kentingan, kentingan. Kentingan. Kalau Iya. di Jogja ada juga yang agak mirip. Napa? Daerah Jalan Kaliurang itu. Namanya Kentungan. Iya. Kentingan kan Solo. Kentingan Iya. Solo. Di Jogja Kentungan. Oh, ngono. Jalan Kaliurang Cerak PLN. Cerak PLN. Oh namanya kentungan. Ya itu. Pokoknya KM 8. Coba aja ke sono. Nek Kentingan ngendi? Kentingan kan Jebres. Solo, Oh, Jebres. Jepres. Iya. Ya. Oh, Sesuk tak dolan kentungan. gonmu. Oh iya. Iki lho ana layang iki lho. Nolayan. Saking Mbah Kakung. Wow. Pak Tugiman keluarga Bapak Suparwito nyuwun iki sesideman kembang rawe karo podang kuning. Wow. Wah. Tertanda Mbah Kakung. Lah iki ratune podang kuning zaman Pakai biyen Umi Hafifah. Betul. Niku lak riyen to, Pak. Walah. Iya toh. Zaman semono. Niki neruske kuliah niki Mbak Umi. Napa, Pak? Tesih kuliah terus. Anu Pak, nggih pangestunipun mawon. Niki tesih cuti. Oh, cetes suci. Nggih. Situ. Situ. Tapi rencananya gimana? Rencananya pengennya kuliah S2, Mbak. Oh iya. Ya, tapi cari beasiswa dulu. Nanti kuliah di UNES saja. Kuliah di UNES. Ya. Oh, kuliah di UNES, Pak. Di UNES RPL itu nanti dibantu Pak Warek 3 Pak Ngabianto. Oh, nggih. Ini Pak Ngabianto saya carikan mahasiswi baru UNES RPL. Oke. Nggih, Pak. Dadi UNES ben walah yoga sinden dualang tak jak irono kabeh. Ten UNES sedaya. Ning UNES kabeh. Oh, Sekolahnya enak. Gurune ramah-ramah. Dosennya pripun, Pak? Oh, ramah-ramah niku kan Ramah-ramah. jelas. Nggih. Kuliahlah di UNES. Udah kelihatan hasilnya lo cepet. Berapa tahun Pak Igit? 1,5 tahun? Iya, 1,5 tahun sudah selesai. Memang kalau S2 itu umumnya berapa tahun sih, Mbak? Lah kalau keset-keset itu sampai 4 tahun. Tergantung iku Tidak ada keset. waktunya. Kowe keset apa ora keset? Kalau cepet ya 1,5 tahun sudah selesai. Oh iya. Dari keset apa ora? Ya. Podang kuning dibawani Mbak Umi ya. Oh, nggih. Iki request saking Mbah Kakung. Iya. Ugi saking dari Mbah Kakung menika nggih mengke nyuwun ninggal katresnan. Oh. Yang nyanyi Mbak Ima. Wih. Fans berat Mbak Ima. Oh, Ima Lovers. Lagu ini aku tujukan untuk keluarga dari Kalimantan. Oh. Keluarga dari Kalimantan sudah hadir kah? Oh, Kalimantan nganggo kah akhirnya. Oh, pakai kah. Iya kah? Iya kah. Ayo Mbak Umi. Nadyan Nadyan wujud temong peksi. orang yang papat lagi lahir. Ayo, aku isih kerasan yang ketingan akhir-akhir ketingan orang papat. Nggih, Pak. Nek jenengan niku pas kula 2004 jenengan berarti tesih napa? Bapak Rabi. Oh, Nikah. ngoten. Nggih. Nikah 2004. Anu cita-citane Mbak Umi dados napa? Pengen dados anu Pak, Napa? manten. Heeh, nek manten iki otomatis. Itu cita-cita wi. Pengen jadi orang yang bermanfaat aja, Pak. Mbok Kuwi ya wajib. mbok nek pengen bermanfaat, mbok ndak dino ki ning omahe sapa-sapa melu nyapu, melu mbah-mbah. Terus pindah omahe sapa mesti Oh iya, Pak, bermanfaat. aku dimanfaatkan. Pengen jadi orang, Pak. Ya bener sing ngono. Saiki apa saiki? Posisi. Iki ketok nek bocah isih bingung urung duwe cita-cita. Ya, belum punya cita-cita, masih apa itu cari jati diri gitu loh, Pak. Oh iya. Ya, masih merangkak.
Semono merangkak. Cetok ngadek jek kok merangkak. Wasewenggan kung golek isi podang jenar. Mengki nggih nyuwun berkahe Pak Haji Haryanto mengki minggah panggung. Oh nggih. Nenenane Iba bunga nyanding bisa nganggo minir barang. Lah iya Mbak Umi. Mbak Elisa bisa duduk di sini enggak Oke, apa-apa. ya. Biar Umi Afifah Ratu Podang Kuning. Iya. Sebelum so wong kacek setahun karo Awang anakku. Iya, Awang 2005 iki 2004. Iya. Endok. berarti kula sak putrane jenengan nggih Pak. Yo sak anakku, Nggih, wis anakku. leres. Umi Hafifah Ponorogo, yo coba Podang Kuning Mbak Umi. Esok awan ning omah wis ora krasa. Tuyuran anggur lek ising tak sayang. Obeng-obeng mitrangku ora krasa. Dangdutnya Mas. Ayo Jo, munggah kene Jo. Kancani nduk bumi Jo.
cakep, ono Mas Jolang, ono Mbak Umi, ono Mbak Elisa kene sa. Kenalke Jo iki Mbak Umi. Oh, Iki nggih. Presiden Cakraningrat sing anyar iki. Walah kan neng golek-golek Josjis. Lho, bar iki rasmu seragame Salim riyen, padha. Pak. Elisa bareng saiki bar iki seragame Cakraningrat. Walah. Saemperan kaya karyawan pabrik sukun. Kok iso? Lah nggih piyayine ki alus lembah mana lho. Wah, nderekaken bingah Pak Igit. Nggih, sowan wonten telepon Bapak Suparwito. Ah nggih. Kowe iki tak kandhani metune engko wis nrunyuk. Kowe iki tak kode engko metune iringane khusus kok malah takon leren ning parkiran sik aja ngetok kok malah nrunyuk sik. Lah kula ora sabar. Wis ora betah kowe. Ora betah malah dikening pawon riyen ya Pak Igit. Kalih wong wedok-wedok do njaluk foto. Foto kabeh sing ngrewang karo. Nggih sing masak mriku lah ambune ora ana sing minyakan belas. Bareng foto karo kowe do seneng. Seneng napa angger tak plengak dibusak, angger tak plengak dibusak. Lho. Bar foto kowe karo kowe mbok plengke dibusak. Nggih. Sebabe Jarene elek Pak Igit. Nggih. alah. Mendoakan temanten Mbak Umi dan Mbak Elisa sudah. Wah, Sudah. nggih. Mas Rizky sama Mbak Sevilla. Sela niku. Sevilla. Untumu ditoto. Sevilla, walah gudi nggih Pak Igit. Villa niku gudi. Oh iya. Nggih. Imajinasimu kok iso tekan villa tekan rumah bareng. Oke. Napa jenenge Piyayi Cikarang. Cikarang Bekasi. Heeh. Mas Rizky saking Cikarang Oh, Bekasi. Cikarang Bekasi. Kamu pernah ke sana kah? Pernah Pak Igit. Lo di Bekasi? Bekasi teh bahasa Sunda. Oh, bahasa Sunda. Kamu bisa bahasa Sunda? Saletik Pak Igit. Coba digo ngetes iku bener apa ora tak takon Mas Rizky mengucapkan selamat malam para penonton semuanya, selamat menyaksikan wayang kulit dalam rangka nikahnya Mas Rizky dan Mbak Selvia. Ngono coba basa Sunda. Nika kedahipun ndongake riyen. Oh, ndongake sik. Nggih, oke. Wilujeng nglampahi rumah tanggi. Semoga samawa salawasna aya kebahagiaan lahir sinareng bating Kang Rizky eta jeung pamajikana. Iya, iso. Kene kok Mas Kulino maling. Malingmu adoh tenan tekan. Maling ilmu dadi sinau ra kudu karo guru, sinau karo alam menika nggih penting. Karo kahanan ya. Oke. Coba aku urung pati percaya kowe nek lincah basa Sunda, pinter basa Sunda. Angge sithik. Selamat malam, selamat menyaksikan wayang kulit. Wilujeng wengi aya wayang kulit sinareng jeung Ki Sigit Arianto Rembang. Nggih. Wong kene kok masamu lho Pak Igit. Sowan